ngicalake lan nandingi marang adiasane komo salah. Wah, yen koyo ngono. Saiki dalan diropok aja nganti munggah ana ing kahyangan saling dirobaun. Nanti dengan ayo padha den ajak ing kundune pasangan marang brojol iki. Gampang-gampang gumlaku malah iki diroboh. Sembrono banget. Wataking dewa iki ora entuk aku munggah ana ngersane Rama pukulan prameti. Senajan kok kaya ngono. Bambang Komali ora bakal kabukan. Apa kang kaya mangkene bakal tak bodhori nek aku kaya ngopo iki.